saka atiku sanerang apa sih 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 saka sanjane ati sani kowe ora reti kowe sing tau wanti-wanti malah coba saiki kowe mlenjani janji cari sehidup sempati nanging opo bukti kowe metu terus metu demi wedo amin yo wis ora popo insya Allah aku iso wuuu arjuna masih sing iso dadi penggantimu sing cocok ning atiku.